Pangan Remien. Oje. Kak Sinten. Aku. Nggih. Leres. Aku toh. Asmanipun Kak Sinten. Oje, selamat. Omah selamat. Ah, Mas selamat. Kok padha seneng omah toh? Padha seneng omah. Iya. Seneng omah ono, ya jenenge selamat. Iya. Oh, kiai kae ya. Kiai selamat kae ya. Kiai selamat niku lho. Cokmat niku lho, cokmat. Oh, ini selamat Triadi. Selamat Triadi. Asrama beda meneh. Katrakan jeng sonten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng kunjuk tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Acara punika Walimatul Arus. Nggih. Mbak Indah dan Mas No. Pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin. Dang meteng ampun pegatan. Ampun pegatan. Cici kanggo selawase. Betul. Satu untuk selamanya. Bukan satu untuk semua lho ya. Nek iku beda ya. Iki cuman apa digenti kok enggak bukan enggak ada matinya. Oh, enggak ada satu mati. Satu untuk semua. Oh, satu untuk semua kayak SCTV. Lah iya, tegese kabeh wong ku iso kena nimbali kalingga. Oh, ngoten. Ji. Wedok tok sibuk jam bales WA. Dapat job, terima kasih Pak tanggal 3 ndoso kali kosong. Iku jope nom letik karo kancane. Aje. Aja niki mbon katerakan engkang nyemek-nyemek rumiyin gini. Aje. Monggo wonten nunggu yung. Kagem keluarga saking Purwodadi Tibultenggal samangke katuran wekdal badhe nderek dono swanten. Langsung mawon nggih mboten ngagem bawa. Lek su jenengan mawon nggih. Kandhane kok. Pasrah senjata makan tuan. Pasrah bongkoan kula. Nggih. Saget ta niki? Ayo sing awak piye to. Wes lali warahmu, warahmu ruwet ngono kok. Kados bose niku nggih sengak nggih. Eh, mangka nggih lek su. Wah, luweh nemene. Muangkel ya sak dhuwure kuwi ya. Aduh.
Duyung Wiji, terima kasih dan suara. Saestu apik apa saestu kurang? Saestu apik napa kurang? Jujur lho. Saestu kurang itu. Anjing. Pripun bapak? Kados pundi pak? Kados pundi? Penyanyi menika sae napa sae? Sae nggih. Sedayane pun nggih. Wis pokoke rambuak wae. Matur nuwun. Mugi-mugi katampi. Gun musuhan nang kene. Oh ngoten. Ditampa wong kene tamu-tamu itu. Mugi-mugi ngonten nggih. Tak kira ketampi ning pundi lho. Lah nggih. Mak piyah kana ya. Mak piyah. Oh, sange kono. Oh, bintang loro, bintang. Aja. Aja diawet-awet ngono.